Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Rio Ferdinand Ramadhani saking kelas 12 TMPO kalih nomor absen 3 setunggal. Yang mriki kula badhe nembang pangkur. Mingkar mingkuring angkara akorana karnan marti siwi sinawung resmining kidung sinunggo sinukarta rikertarta pakartining ilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.